Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan batinan GKJ Purwantara dinten Kamis Wage Surya kaping 2 wulan April taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking setunggal Korintus bab 11 ayat 23 dumugi 26 lan waca ayat 26 ingkang mekaten. Awit saben-saben kowe padha mangan roti iki sarta ngombe ing tuwung iki, iku ateges kowe padha martakake saedane Gusti nganti tumeka ing rawuhe. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang patintenan kanthi setya tuhu. Hosiana. Amin. Ira-irahan renungan wonten ing dinten menika yaiku martakaken katresnan Sang Kristus. Ing dinten Kamis Putih kita kelingan dhateng wekdal nalika Gusti Yesus lenggah sesarengan kalian para murid. Mecah roti lan maringi tuwung minangka pratandha katresnanipun ingkang sampurna. Nanging sabda Gusti lumantar Rasul Paulus maringi pangertosan bilih perjamuan suci boten namung dados upacara ingkang kita lampahi wonten ing pasamuan, nanging dados timbalan supados kita saged nguripaken wonten ing gesang patintenan. Saben kita nampi roti lan tuwung, kita boten namung ngengeti pangorbananipun Sang Kristus, nanging ugi martakaken katresnanipun lumantar gesang kita. Nguripaken makna bujana suci tegesipun beta piwulang salib wonten ing gesang saben dinten. Wonten ing brayat menika kawujud nalika kita kersa ngapunten sanadyan manah sampun katrajang. Kados dene Sang Kristus sampun rumiyin ngapunteni kita. Wonten ing gesang bebrayan menika ketingal nalika kita tresna, kersa, peduli, lan ugi paring pitulungan dhateng sesami ingkang betahaken. Sanadyan kita kedah ngurbanaken wekdal, tenaga utawa bondo kita. Wonten ing pakaryan lan tanggal jawab saben dinten kita kaajak supados tansah jujur, setya lan tanggal jawab, saengga tiyang sanes saged ningali piwulang Sang Kristus wonten ing gesang kita. Malah lumantar sikap ingkang prasaja kados sabar, andhapasor lan tulus, kita sampun dados seksi ingkang martakaken sedanipun Gusti. Kamis Putih ngajak kita boten namung mandheg wonten ing meja bujana, nanging medal beta semangat bujana menika dhateng gesang saben dinten. Awit saben dinten lumantar tumindak katresnan ingkang nyata, kita tansah martakaken pangorbananipun Sang Kristus nganti panjenenganipun rawuh malih. Mugi gesang kita dados pangiloning katresnanipun, saengga tiyang sanes saged ngrumaosi rawuhipun Gusti lumantar saben tembung lan lampah kita. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti ingkang Maha Asih, matur nuwun awit pangorbanan paduka ingkang sampurna kagem kawula. Kawula nyuwun mugi paduka kersa paring pawulang dhateng kawula supados boten namung ngengeti katresnan paduka wonten ing bujana suci, nanging ugi saged nguripaken wonten ing gesang lampah kawula. Mugi kawula kaparingan kegiatan supados saged ngapunten, peduli dhateng sesami, lan gesang kanthi setya, saengga asma paduka kaluhuraken lumantar gesang kawula. Amin.